Halo dulur, sugeng sonten, selamat sore. Nah, iki kegiatanku nek sore yo. Iki ngresiki kandang. Di sampah-sampah utawa kasih pakan-pakan sing rapen sing ora dipangan iki numpuk. Nah, iki dinumpukne dienggo diang. Dulur-dulur ngerti diang apa ora iki? Jadi diang iku ya dienggo urup-urup lah. Gampangane iki disumet dienggo obat nyamuk ana ing kandang. Jadi ning desa iku obat nyamuk ning kandang iku cukup rapen-rapen suket, resak-resak iku rancak liyane. Jadi ngene iki yo ben sore dulur yo. Ya supaya hewan ternak yang dhewe iki gene ora dicokoti nyamuk. Karone lingkungan kandang iki yo dadine resik. Ya wis ngono dulur.